Nyapa? Enggak. Iki sapa to kok melu iki? Tukang panggung. Nggih. Oh, alah. Benar sih, Mas. Iya. Iki Matur jareku. Suwun nggih, Mas nggih. Tukang panggungnya. Lah iya, wong ono multifungsi banget. Iya. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Kagem para masyarakat. Mbok, Pokoknya petani bawang ngono iku. bawang apa karo aku? Bawang merah. Ya wis nyapar. Kok ngono to, Bang kok iki? Selamat malam, Bambang. Wis jegal aku. Jegal aku. Iki lho gini yo. Lah aku mlaku rene marani kowe dijegal, ra trimo. Nyatu yo rotok ya, Bambang. Iya gendeng atene. Selamat malam. Ya ampun. Gimana kabarnya? Alah ya sing ngene iki lho sih, alah. Kok tambah saiki? Tambah piye? Ganteng? Putih? Tambah ireng. Tapi apa apa, Bang? Nyawa. Panggah manis saiki. Ini rotok lau saiki, Bang. Ra apa-apa justru wong elek iki ngrejekeni, ngerti ra? Hayen. Kowe ngeton Abang. Ora. Astagfirullahaladzim. Aku lagi ton aku. Delok. Ora lho ireng apa. Ngono kok malah abu-abu. Rumah sam kethek wong aku abu-abu. Oh iya emang pas aku nyanyi Anoman ini nyawang kowe ya, Bang. Yo Anoman nak putih. Anoman, si Aku ketek- ireng kok. Si ketek klawu. Cek tahu. Ya, jajal iki dine iki ngendi jajal. Ayo jajal. Lu salah bose lu tak tekoni ra Loh, bener. ngene lho, sampean itu dipanggil di sini karena penggemarmu dan sini itu apa jenenge karo sampean iki terus mau lho. Ya terus nama terus suwun sampun ditanggap. Nih liwate kene ae. Masalah iki ya. Liwate iki yo. Iki- Ngendi, Bang? Ngendi, Bos? Apa kae? Oh. Lah kuwi kok anak juragan karo pembantune nganti deh. Pembantune sing di jelas. Pembantune sing ngarep, Pembantune sing ngarep. sing ngarep. Kuwi ngono lek wong ora ora ndarani editan lho, Bang. Lah asline ya asline sing asline kok kabel kok putih ya. Padahal asline lho, rupane kayak delon kaya bawang dipupuri lho. Yo Iya. pas. Ya. Iya, iki sowan ana tlatah Parerejo, Parerejo. Gedang Sewu, Gedang Sewu. Pare. Pare. Pare Rejo Gedang Sewu Pare. Dusune dusun Parerejo, Dusun Pare Rejo. Gedang Sewu, Gedang Sewu. Pare. Kok akeh men dusune? Loh, dusune siji. Lah, Jalan Antasena. Ya, Emang jare Pare gantine Antasena. jalane iki lho jenenge Antasena. Jalan Antasena. Dusun Parerejo, Dusun Pare Rejo. Desa Gedang Sewu, Desa Gedang Sewu. Kecamatan Pare. Yo ngono genah. Ayo. Ojo mek Pare Gedang Sewu Pare. Iya. Ngaturaken sedulur dalu kagem sedaya mawon pas masyarakat Pare Rejo. Bapak Ibu. Kok bodo anteng kabeh kan delok pengajian. Antenge mergo ndelok cahyane ngayumu ki lho. Wah, kayak ngene ya. Dadi biasane wong ki sing mirsani ana YouTube, ana Android, dadi Apa Android? Lah yo Lambene. Android bengi iki iso mirsani langsung ngono lho. Alhamdulillah. Dadi wong-wong kabeh iki terharu, kagum dan juga rasa senang. Oh, ngono. Iso ketemu idolane ngono lho. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun sampun kepareng nimbali kula nggih Pak Bu nggih. Iki kabeh ngene iki ya petani kabeh, Bang. Loh, petani. Ini keluarga dari petani bawang merah. Oh, Petani, sing iki omahe Loh. kene. Iki Pak RT nggih. Iki daleme Pak RT. Oh, yo ngono kenapa aku kan ndaro. Loh, aku dhewe lagi roh iki. Iki daleme Pak RT dan ini seluruh iki kabeh iki petani bawang merah. Petani. Berarti sing ndak petani ndak oleh ndelok. Loh. Oleh sing syukuran iki lho, Sil, kok tak tugel guluku lho. Oh. Iki kabeh tapi petani. Ora kabeh iki campur. Oh, campur ya. Dadi enek petanine, enek pegawene, enek pemerintah desa kabeh pengen mirsani Surya Buana. Terus iku Malasari. Lah nyapa kok dibersani? Loh. Lha kok mergo ayu. Kuwi lho. Matur suwun to nggih Pak nggih. Mergo ayu lho, mau nggone iki mburi kono lho. Mbok cara silpi iso nyekukruk ning kono kuwi. Mergo kepengen ro ayu. Kok lek wis gendang dicikrak ya Lho, Pak ya? iki ndelok ora kok iki ndelok ora kok nyenuk ning kono. Lho, ya to, malah dieker-eker kok. kuwi wong delok dodok. Lah, Yo kan lungguh iso nyapa kon dodok. kowe ora ngerti sukete dhuwur-dhuwur lek keri. Lah iya lek nyongkrong mangkane dodok. Kowe tau ngono to, Bang? Lah wong awakmu biyen sik rong kondang genah salin ning mburi panggung ning lapangan. Masa nguyo. Uyo buni uyo saestu kula ro
De. Basa yo ngene. Aduh yo. Aduh yo. Nyapa sih? Ana alang-alang suket. Kurang aja. Oh, Mas zamane sik 350. Yo sik jamane mbiyen 400 mbiyen upahmu. Saiki apa gelem ya 400? Ya gelem to. Tenan. Lah kok ning kene iki rasa dibayar gelem wae. Diseksani wong sakmene mbane lho lambemu ditata lho. Iya. Dil ya, Pon. Aku ki mengutamakan keseduluran, paseduluran ngono lho. Wong ngono. Heeh. Pon Pak, mboten usah dibayar, mboten usah dilunasi Silvi Kemalasari. Nggih mboten usah nyapa lho. Lah wis lunas kok. Lho. Layak lah kemelinti. Lah nyapa? Apa arep dijalukne timbilen iki engko? Ya ora. Kabeh sak masyarakat Pare timbilen kabeh. Lho, petani juga pahlawan ngerti. Iya, lek Dhewe anak petani, wah. Dia dhewe arep mangan apa gagal kok dipangan. Bener, Bang. Makanya petani itu harus dijadikan pahlawan pangan. Pahlawan pangan. Iya, makanya jangan malu untuk menjadi petani. Matur Ayo sembah nom-nom nuwun. dadi petani, gak apa-apa rasa isin. Iya, oh, barang lo lek ora pas tanggapan kuwi yo nanio ngono lho. Sawahe mbahmu sangkil kowe. Wong nggonku ki sawah tukule malah apa? Apa? Perumahan. Ya ora apa-apa. Ya, Nyanyi ya? gak drep. Iya ta. Yo nyanyi. Ah, Wes, kono. saking bungahku aku tanggapan ning kene Yo lho. seneng dibayar jajal ora. Pengen ruwonge aku. Matur sembah nuwun ugi kagem Bos Kabel. Ya, wes. Karo do putih to Bos iki mau. Do mengke ton apok mau. Mosok apa to nang delok? Ton ape kili. Kelly. Kuwi lho, petani lek rekoso kaya ngono kuwi gambare Sil. Nyemprot bawang ngono kuwi. No. Wih. Oh Wih iya. sapa wih Pak De sapa wih? Sapa iki? Oh Pak RT. Lho, Oh bose ku lho. Bos e? Bos e malah nyemproti ngono ki. Lho sebagai bos yang ngono ku lho dolanan banyuan ning sawah lho sawah. Oh, alak mergo disoting tok kuwi paling. Ora. Wong kene sugih delon. Endi jajal bos e? Ning ndi bos e? Nggih lho. Pundi? Wih lho kuwi lepas. Sing endi? Iki to? Ngagem topi ku lho. Lah kabeh iki topi. Sing dawi sing Sing kabeh. niki. Bos. Ayo, Bos. Monggo, Pak. Nyanyi, Bos. Monggo monggo. Mau jare ngenteni Mbak Silvi. Ayo. Mbok kalih kula, Bos. Monggo Pak. Mumpung sampean nanggap, ayo. Monggo Pak sini Pak. Sing nanggap kuwi to, Bang? Kabeh, maksudnya lantaran beliau-beliau. Wah. Nggih, monggo Bos. Pak, mau nyanyi sama Silvi? Mungkin mau request lagu monggo. Kok isin-isin to, Bos? Nanggape ra isin, kene-kene isin. Iya. Yang bagian ini penonton yang ada di kiri ya Allah kok mending peteng-petengan ini nyapa loh iki, Pak? Patra oleh nggon kono. Loh, kok Ngarep repot, ora Pak? sedeng. Cokoti lemot iki kok malah. Ora. Aku tak nyanyi ning kene ra ben kene ketok ya. Lho lah kono ra ketokno. Ya gentenan, Res. Ngene lho ben ketok. Are lho kok bodho ning peteng-petengan iki nyapa lho? Iki Weh. lho sik akeh nggone kok. Kowe ra ngerti nyapok ning Nyapa? petengan, Nyambi. Karo pacaran to do malam minggonan no. Kan karo kowe. Kurang ajar. Bu. Ya Allah sehat nggih, Bu nggih. Alhamdulillah nyuwun tembang napa, Bu? Napa? Bokong semok lho. Ah, Bokong semok. Geriges. Geriges. Yang bagian depan sini minta lagu apa, Bu? Semok. Wilik semok iki. Sum anakmu sum. Anter dhewe. Sing bagian kanan ini minta lagu apa, Pak, Bu? Bokong semok. Hah? Sabar. Nggih, sing sabar nggih. Sampai sing di milio. Ayo wis sabar sik wis. Sabar sih. Ya. Oke, baik. Bapak Ibu akan kami tampilkan sebuah satu lagu tentunya dari bintang tamu pada malam hari ini. Spesial perform buat warga masyarakat Pare Rejo, Gedang Sewu, Kecamatan Pare dan juga petani bawang merah. Ada Silvi Kumalasari Surya Buana. Lah, semoga. Roh lagu sabar to. Piye? Kuwi lho arep dicangoni. Halo, tampanono se. Oh. Ora ngono iki. Lumrahe wong nyaweri maju ora kok mundur. Ya ora teko nggot duit. Kok ya akeh duitmu, Mas. Ya kuwi lho. Wis tampanono sih lek dicangoni. Tampanono sih. Matur suwun ya, Mas. Kene tak jikone kene. Susuk 1800. Ya Allah, Bang, Bang.
Gak apa-apa. Matur suwun ya. Matur suwun. Wis muga-muga rezekine tambah akeh. Weh. Nyawer 2000. Jadi kalah-kalahane bose lho wisane. Ah iya. Ora apa-apa matur nuwun ya, Mas. Yo, Silvi kumasan. Ya tunggale sinden sore mau to, Bu. Jane lah teko ya rada bengi lho. Ning kok ya iso nular nyetrum kok kono iki lho. Virus ngene biasane. Oh, virus oho. Oh iya apa? Oho itu cantik. Cantik dan pintar. Oh. Jadi Silvi Kumalasari oho. Kenek virus cantik dan pintar. Oho. Silvi Kumalasari pintar. Heeh. Bu RT mesti pinter iki. Pinter. Bu RT. Berarti Bu RT oho. Ora. Ngene. Khusus sinden tok. Oh khusus sinden. Khusus sinden tok. Oho, cantik pintar itu khusus sinden tok. Oho kabeh iki sih. Yo lagi yo. Oh iya ngaku. Budine lek nggih oho niki. Nemen. Bojomu sinden apa, Duk? Dudu. Kon dadi sinden. Ora iso. Ben oho. Watoke fales kok nyinden. Ayo. Bu oho. Duh, kok bu oho. Bubuke lho. Ibu ora nganggo oho. Iki mas apa sing nyawer, Bang? Panggah to juragane kan. Ya gale. Aku seneng diceluk juragane. Ya gale. Arep tak tampan niki ra mentolo. Ngene lho, maksude iki sampean roh diparingi ki mau gak? Heeh. Sampean diparingi 5.000 jolono 100 ngono lho. Weh, Ngono kudune sinden kondang ndelok dompete ndi? kurang ajar. Sinden kondange kudu Sengaja ra tak gawa dompetku. kudu sing dermawan. Bang! Dadi wonge kudu sing wong Kita lali lah tak iseni iki mau. Bang aja ngisi-ngisini aku, Bang. Ya Allah, Bang. Bang, sinden jungkal mbok ragat. aku mau gawa apa ora ya? Orang gawa, Bang. Heh, Bang orang gawa, Bang utang saya aku. wis jane Utang ngono aku. Pira? Orang gawa dompet aku, Bang. Ngisi-ngisini artis aku. utang sini. Duit rekening apa ndak sampean? Kowe iki ya ngono. Kowe iki ya ngono. Terus Nggo duit. lho. Lho duwite pramuka tok. Lah, wutok rupane. Ya ora apa-apa ya. Cepene duit. Duit. Engko utang saya ya. Nanti ya nanti. Orang nggo duit to Engko aku. nganggo QRIS ya. Apa Ya. utang bose saya ya, Bos, utang. Bose nyanyi sini ya, bose tawar enggak? Ayo to, Bos. Paranono. Tak ampun tenan. Gus, iki ya ngono kok ya. Ya, Dak apa iki? pelan rapopo. Nyon sewu nggih. Tenang engko lek bojone Sing nesu. tak tampan ora sing. Engko lek bojone nesu ben urusane kono ngono ya. Enten to? Niki bubus enten. Enak. Engkang pundi? Makane panitiae pinter lanang dhewe wedok dhewe. Bubus, nyon sewu nggih. Niki Pak Bos angsal mboten kula jak duet. Pon A1 lho niki. Pon Es. angsal izin lho niki. Kelakon turu pom bensin. Kamar mandi dalam tidur luar. Saestu mboten napa-napa nggih Bu niki. Mungkin mboten bakal enten kejadian napa-napa. Gak. Padu urusane kono penting ade happy. Nyun sewu, Pak Bos. Paranono. Kula matur sembah nuwun sanget lho sampun ditinggali ngriki. Sak rencang-rencang Surya Buana, sak MC-ne ngeten iki. Kok sak MC-ne ngeten iki aku elek-eleke wong kok. Yo eneke ngene iki Lah iya. maksudnya. Tapi pinter kok niki nggih. Nyun sewu Pak Bos, kersa duet kalih kula. Alah gayane rada majune to. Maju neh. Nah, Isin aku. ora apa-apa. Kowe ngurusi Pak Bos aku tak ibu. Bu. Ngono ya. Cekelen ya kono ya. Wis to tenang ae. Iki tak ceklane yo an. Tenang ae. Nyun sewu kula saliman riyen Pak Bos. Nyun sewu lho. Alah Pak Bos. Sawangen aku to Pak Bos. Si omong-omongan dingklu ae. Pak, ayo Pak. Kok panggal nyawang rene. Anu, duet kali kula nggih. Biasane napa lagune? Kopi hitam. Kopi hitam. Kopi hitam. Seling we kopi hitam. Dikei susu ben rada coklat ya. Alah. Ya malah ngejak gelut. Malah nawani susu bareng. Saniki duet kali kula. Monggo Pak, monggo. Berdua enggak apa-apa, Monggo. bertiga enggak. Mungkin 5 lho rapopo. Apa sa RT Kabeh maju. kabeh? Hah? Sa RT Enggak kabeh. apa-apa Pak, monggo. Monggo, Engko Pak. lek panggunge ambruk kan ndang bar ndang mulih. Monggo Pak. Napa
Napa kalih ibu ugi dikancani ibu? Berdua maksudnya. Monggo Pak. Nyatu sandinge iki yo sengkuni kabeh Mbak. Anu, monggo Pak kersane regeng monggo. Monggo Pak. Monggo Pak, Pak Bos. Pak. Anu, Pak. ngene. Bare ya. Bare. Malah nantang kok Pak. Wes. Liyane niku wis tak request mawon mah. Napa lak requeste? Kopi hitam tok. Jajan-jajane ndak? Loh. Warung apa piye lagu iki? Lagune lagu kopi hitam ora kok nganggo jajan, jane sinden apa bakul gorengan. Bos sing niki kian. Oke, Bos. Oh nggih, Bos. Bos 1 2. Ndi bose ne? Niku enten bose malih. Monggo, Bos. Monggo, Pak, monggo. Duet kali kula kersa. Monggo. Monggo to santai, Mas. Ampun dredeg santai. Ha. Yo. Ayo makasih gandanya to. Ditabui. Sik. Tabuhno, Mas. Mantan. Tuh. Kalem sik. Ngene. Hop kene. Ayo maju. Nuwun sewu katur dumateng tamu undangan Kakung Sumawana Putri. Menika pinanganten sampun jengkar saking Panti Jompo. Panti Busana. Kurang ajar. Gandeng. Engko seneni bojone. Joko siang. Iki. Nah, lampahipun lon-lonan maju nang arep. Ketoke kono gila karo aku, Bang. Latihan mari Pak. Pinanganten Kakung Cinandra Kadya Bathara Kamajaya. Alon to, Mas. Balik. Hop. Mas. Sampeyane dicandra belajar dadi mantan ora kok arep nyemprot brambang mau maju ngene. Maju ngene. Kancane dituwi. Mriki. Wis engko pucet. Ndak usah ya. Enggak usah pucet. Masa sik Joko ta? Joko. Pak Bos sik Joko. Loh, Iki duwite nggih opo lho kok, Pak? piye to ngerum? Heh. Wis kepiye to? Ora, maksudnya ngerum. Ora Bos, ngono kok iku. Sumo aku. Pak Bos, tadi ngriki, Pak. Yen mie, Mas. Sugeng dalu, Bos. Dalu. Paring asma sinten niki? Mas Andi. Gak gelem diceluk Bos, gelem celuk Mas. Mas Andi. Saestu to ta sik Joko? Sik. Tenan? Nggih. Nggih. Joko kondo-kondo. Lho. Kuwi lho. Ngono. Ini aku mak teratap lho langsung. Tenang ya Joko asli. Anu sik ya. Nyapa? Anu gendong tuyul lah Mas. Lah tangane ngene terus. Kurang ajar ya, Bang. Dredeg. Malam hari ini bersama Mbak Silvi perasaannya jenengan pripun, Pak? Biasa. Biasa. Moncrot. Kurang ajar. Biasa. Apa ya wis biasa nih rum kono meng. Biasa tapi wah pucet. Mas Andi, kersa duet kali kula ta? Nggih. Lagune napa? Jambu alas. Jambu alas. Oh latihane anu niku, jambu alas biasane. Oke, tak jarne ya Sil. Ya. Baik Bapak Ibu yang saya hormati tentunya pada malam hari ini. Yuk. Apa kok iso dadak Ben semangat. MC ini gede dangdut. Ya enek ikone ngono. Oh, no. Kita tampilkan artis yang satu ini tentunya ada Silvi Kumalasari. Dan siapa Pak jenengmu? Pak Joko. Pak Andi. Yuk akan menyanyikan sebuah lagu berjudul Jambu Alas bersama Surya Buana. Lah. Semoga. Kenapa? Apa to, Pak? Oh dadak raga-raga lho. Nyapa to jenengan ngene sungkan aku. Nyapa lho? Malah ra sida. Kon ndak sida. Mak kadang ngene-ngene iki nyapa? Gatel. Oh mau gatel tok to. Nyawang Silvi ya kudune iki seneng ora kok malah. Mbok ubengi. Kon ndak ngene ne. Oh. Lah nopo to Pak? Aku sungkan lho ngeten iki ya. Sungkan kula tersuwun. Pak Bos. Niku lagi ditibali Mbak Silvi ini kabar Iban. Mpun. Mike kok wanyep malian. Mike malah wanyep. Ya Allah. Saking dredege saking grogi. Kaya sik Joko lho. Lah nggih didongakne muga-muga ndan cedhek judune. Amin ya rabbal alamin. Kula wis nikah nanggap Surya Buana. Iya. Bintang tamu nih Silvi Kimilisiri. MC ini ganti mawon mboten apa. Udan Dores. Kene ngundang kene lah kok MC-ne ganti. Mas Andi matur sembah nuwun nggih.
Mugi-mugi lancar barokah rezekine. Amin. Masih oleh nyanyi karo mau weneng cep. Rene ekspresine jambu alas kulite ijo sing digawe. Kuwi menghayati mergo jambu alas kan lagune wong sing piye ya? Susah. Oh, jambu alas Mergo susah. kadung ditresnani tibake duweke ibu. Ya ora Duweke wong apa-apa. liya duwe bojo. Sik sitoke bojone. Lho piye to bocah iki? Kok panggah mempeng. Oke. Surya Buana. Heeh, sampean istirahat dulu atau lagi? Wes tak tawani. Sembarang. Istirahat aja ya. Oke. Kesehatanmu lho. Kamu sik kangen aku ora? Yo kangen edan tapi ra Sik kangen. sayang aku Yo ora? banget. Karo bojomu sayang ndi? Yo ya kuwi. Anu YouTube-e dipateni sik iso gak? Live streamingnya di cancel sithik. Aku karo bojoku. Sayang aku Ya karo. jelas lah. Jelas ya. Wah ngono iki. Ora ngene-ngene ya mau. Lilipan meneng. Oke, lanjut ya, Oke, Bang. nggih. Matur nuwun Mbak Silvi biar istirahat dulu ya Bapak Ibu nggih. Nanti kita seneng-seneng. Nanti kalau Mbak Silvi terus, engko lek Mbak Silvi anu jenengan mesti kondur. Ampun kondur Rumi. Tasih sesarengan kalian kanca-kanca Surya Buana. Mungkin ini saya tawarkan kepada warga dan juga panitia yang ingin nyanyi di sini siapa? Monggo, Bos. Heeh. Cek. Iki mah ngomong aku kangen biyen melu Surya Buana ngene iki lho. Asline yo sing paling penting kangen karo kowe lho, Bang. Iki Mas yo ngene iki yo kangen iki tenan. Iya, resiko dadi wong ganteng ya Pak Bu nggih. Pak Bu, kula lan menawi kalih Bambang ngeten cocok napa mboten? Duh, kuwi lho rungokno. Cocok mboten? Nah, piye Alhamdulillah. Krungu ora kupingmu? Krungu, Pak. Mboten. Alhamdulillah. Tapi kan sing bagian kono to, Bang? Kene. Sing kene lho. Kula kali Silvi cocok mboten? Matur nuwun. Bu, Sing kene. paling ayu, Kene, ganteng nggih ta. Kula kali Silvi cocok mboten? Nggih, matur nuwun. Panggah gak ae. Ya. Nggih, Mbak, badhe nyanyi, Mbak. Badhe nyanyi? Ngono kuwi lek roh sing kok Ora. kinyis-kinyis wis lali karo aku. Aku panggah padamu. Tau meneh bojomu we. Mbok cekek glegek ya. Meneng ya. Aku mau kan apa? Nyemprot bawang ngono lho. Ya nyanyi. Ya. Iki ana dari Bos Travel dan juga Bos Bawang Putih. Dari Travel Samira Umroh Haji nyuwun lagu Sigar dan Wirang. Wah lakune. Dene sing luwih lawas neh to. Enek. Hah? Ular kambang. Wis pilih ono. Ini aku kan nembang apa, Bos? Cucur bawa. Gus. Wong kene gak ero. Nyuwun sewu. Cucur bau niku tembange wayang. Ya, kuwi gending patarlon dingge wayang kulit. Iya, tapi kan enek tetep cucur bawa. Enek tapi aja mbok nek. Lemuni kok kuat. Ah terakhir judulnya cucur bawa. Iya. Iya ya kuwi enek gending kuwi. Tapi yo tulisannya ancen ngono lho, Ya Bang. iya, sampean kan ya sinden to. Oh. Enek wis kuwi dingge wayangan nek dingge campur sari ngene iki. Ya. Ndak oleh cucur bawa. Ora oleh kepanggah. Engko karo aku dolanan iki. Maksudnya dolanan nyanyi ngono lho maksudnya. Iya. Iki ana Sigar karo Wirang. Tak ganti ya. Apa? Sio sing luwih anyar neh to. Sembarang ngono. Ya. Bilang sama Bos Travel. Bos bagus sing ndi? Bu Yeni itu loh Bu Monggo Yeni. kopi hitam, ente kopine. Ora gelem rene monggo kopi hitam. Rene sing ku tak nyanyi. Nah, Kak Wani bilang sama Bu Yeni, Bu Yeni. Bu Yeni, niki lagune kula. Itu loh Bu Yeni Bu. Sing ndi? Jilbab tuh, jiblab krim. Sing nek bringos iki to. Hus, wedok kok jiblab kok bring. Oh nggih, kabarin nggih Pak, kedap nggih, nggih. Anu, nggih kedap. Turun riyen nggih, Pak. Nggih, kedap. Mangke kula celuk. Nah, mangke dipun timbali sabarin kedap. Nggih. Bu Yeni, ingkang pundi angkat tangan, apa angkat kaki? Iki lho, Nak. Wah. Iki lho. Lah. Tembangi kula gantos mboten napa-napa, Bu. Sing luwih anyar nyes ngono ya. Ya wes sembarangan. Yuk, masih bersama Campur Sari Surya Buana dan tentunya ada bintang tamu pada malam hari ini. Ada Silvi Kumalasa. Nah, bentar. Lah kok tak pek iki HP-ne ngono lho. Kok iya? Njaluk video bareng ngene pijeten pisan to, Mas. Oh. Wes, nah. Nek baleni yo nyawarne lho iki. Wes. Ya, ini dari Bu Yeni tadi dari Travel Samira. Iya, terima Matur kasih nuwun, Bu Yeni. Berkah barokah rezekinipun. Matur nuwun. Iki lagu terakhirmu, ya ta? Ora terakhir ya Allah. Lho maksudnya nek Surya Buana iki lho. Iya. Apa sama sampe bar kok?
Ya piye penake? Lah anut. Ya iya to, kowe mosok ora kangen karo Iya iya. Iya. Iki ana saka penggemar sampean sing ning kono mau Heeh. nyuwun igune wong tuwa. Egone wong tua. Ah. Egone dhewe-dhewe. Iya. Igune wong. Sapa iki sing nyuwun? Gak pengen duet karo aku ta? Kayaknya enggak mau dia, malu. Kaya dikapakane. Piye, Wong piye? kon duet to. Wazib. Kaya arep tak kapakne. Wazib. Ya, Jajan bang jajan ngono. gilani ku malah kaya entung aku. Kuwi lek ndak aku lek enggak mau pek-pek ndak tak jaket. Tak kok ayu kaya. Mbak Silviku Marasari cantik iku nggih. Iya. Piyantune ayu, lencir kuning, pinter jan. Oh ya to. Wah, cantik. Jare memang oh pinter cantik. Nah, khusus aku. Oh, berarti aku gak oh ya. Gak pinter jan. Sing iki pek. Wes, wing kok dibahas ning WhatsApp kok malah ning kene. Kok Tak kon ngepek lho malah. Pek. Ora. Kuwi lho sing marahi bos iku. Pek. Kurang ajar. Kok tak WA nang kowe. Egone wong tua. Oke, gone wong tua dari pemuda Parirejo. Apa? Sagak. Jos! Tak sagak. Sagak. Kowe. Anu lamune patane dhewe. Ora. Lah. Wes, mekan. Pek. Gara-gara videone dhewe mati lampunya wah kok dindi ya. Ki nyapa to Mbah aku kok lali ya. Benak kowe nyinden nggo pitik jago kan mosok lali. Klambimu kualik. Terus apa benakne ya? Tak benakne. Benakne to. Oke. Mbak Silvi, Dawah. ini sudah. Kalau Ya, sudah Mbak. pamitan dulu. Aku jane sik seneng kene, Bang. Oke, nyanyi wis. Duh. Oke, wis. Jenengan diimbui Bapak Ibu. Jangan tak nyanyi. ibu Sita ya. Ya, Ibu Nasita ya. Ya. Nama Bu? Tambah 5. Gila aku nyanyi karo melet-melet. Ya ora lah melet yo karo mengolambene kok yo nyanyi kok melet. Tak kasih satu buah lagu lagi. Iya. Tak bonusi. Spesial Apa? buat Bolak-balik. bolak-balik. Oh, ibuke bolak-balik. Ibuke bolak-balik. Kaketa bola-balik. Kata. Oh, lagu kuwi to. Kami serontolen aku. Ora apa-apa. Kami serontolen tenan. Kami sosolen kok serontol. Nggonku tolen kok. Wis. Iso nyanyi kuwi, Nak? Iso, teng yo. Kami serontolen tenan. Ora apa-apa. Kanca-kanca saged? Nah, kanca-kanca sik rung tolak. Alhamdulillah. Iya wis. Sing penting gayeng ya. Ya, penting gayeng. Oke. Bang, kancamu ning kene to, Bang? Kancamu ning kene. Wis opo? Aduh, pedhot jan tak umret. Es. Aku kadung semangat yang ini. Ya, wis pamitan dulu atau lagi? Kurung seri jane aku. Ngangkal lagi kok bare jam piro nek sampean rongan. Sak ser tuh. Oke, tak turutin, Nduk. Ora. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak Ibu petani bawang, bawang merah, bawang putih, dan semuanya saja yang hadir di sini matur sembah nuwun. Tasik katek dateng riki, nunggoni aku. Iya. Aku tok apa yo Sampeyan tok. Masa. Koyo ora ya, Bang? Ya, Matur sembah nuwun sedaya kula dongak-dongakaken mugi-mugi panjang barokah rezekinipun. Amin. Kok panjang barokah? maksudnya panjang. Lancar. Lancar. Lancar barokah rezekinipun, sehat selalu. Napa ingkang dados gegayuhanipun Bapak Ibu sedaya saged kasembatan yo, Mbak. Amin. Oke. Ngapunten bilih kula enten kesalahan Ya. sing tak sengaja maupun tidak, Mas, aku tidak merasa bersalah. Oh, bener terus lah kowe. Matur sembah nuwun mugi-mugi saged kepanggih malih. Amin, Wassalamualaikum amin. warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak Silvi. Nggih. Oke. Sehat ya, Bang. Iya, wis panggah sehat. Panggah kangen karo aku ya, Bang. Yo Panggah sayang karo aku. panggah lup. Iya. Lup. Meneng. Ya. Nggih, matur rembahan Mbak Silvi ini nanti campur sari Surya Buana pukul 11:30. Aduh, pedhot jan tak umret. Es. Aku kadung semangat yang ini. Ya, wis pamitan dulu atau lagi? Kurung seri jane aku.
mangkal lagi kok baret jam piro nek sampean rongan. Saser lho. Oke, tak turutin, Nduk. Ora. Nggih, matur sembah nuwun. Kagem Bapak Ibu petani bawang, bawang merah, bawang putih dan semuanya saja yang hadir di sini matur sembah nuwun. Tasik katek dateng riki nunggoni aku. Iya. Aku tok apa yo Sampeyan tok. Masa. Koyo ora ya, Bang? Ya. Matur sembah nuwun sedaya kula dongak-dongakaken mugi-mugi panjang barokah rezeki